Monggo langsung kemawon pripun kalipun sampun dalu. Lah iya. Nggih, saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab sareng-sareng nggih. Kula dongakno selamat sedaya. Sing jawab mek wong ngarep tok. Hukume wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunnah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dosa me. Dublek. Kula dongakno selamat sedaya. Selamat sing rawuh. Selamat warga desane. Amin. Ugi pamong prajane. Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yuk kompak. Kompak Mas Yogan mi tetap semangat. Tetap semangat. Nggone ya jemek. Nggih. Aku gak nemu nggon. Barang gelar kula sapa nang bokong ki gembermet. Apa mi? Orong-orong arek. Nggih Mami, ampun supe ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya Bapak panitia, Bapak kepala desa serta perangkatipun. Oke Bapak Kapolsek, Bapak Narnamil ingkang dalu menika rawuh. Sembah nuwun. Nggih, ugi matur sembah nuwun kagem sedaya grup Sabu. Arek-arek Sabu, Umi Ingkang Kenti sugeng dalu rawuh. Umi Kenti, Umi saking Balongmojo sugeng rawuh. Umi Balongmojo sugeng dalu. Nggih. Acara menika didukung kali THJ Audio ugi Fortuna Lighting. Ugi Mas channel-channel yang di depan matur sembah nuwun rawuhe. Channel-channel sehat YouTube. Sehat selalu, panjang umur, rezeki lancar. Ugi kunjung matur sembah nuwun Mami Okta iki mau dihampir nang omahe Mbak Aurel. Aurel Wedding. Sembah nuwun untuk Mbak Aurel pinaringane berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Yuk. Sesarengan duo Gibas ayo Cak. Kebutno Cak. Masih bersama Delewong acara Bedayan Sekar Sari. Sesarengan olah artis saking Budi Wijaya. Yuk. Anak-anakmu, adik-adikmu yuk celun yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella, Ning Adis Arista, dan Ning Kiki Amelia. Anyar. Mami, ampun supe Mami. Pemberitahuan saking Gadel Balung Panggang. Gadel. Nggih. Sedaya masyarakat niku enten napa lek carane wong kene niku nyusuk. Niku kartise itu 50.000 wis dijamin iwake akeh. Oh, acara nyusuk. Nggih, iku pagi di Desa Gadel. Besok jam 6 pagi. Gadel iku Surabaya ta? Gadel Balung Panggang. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias, Ning Marsha, dan Ning Umi ku lapon dekem dong gono. Rani Asmara, Ning Nana Salehu. Ya ngono abatut sing duwe iki lho Mas Nurin. Adek menari-menari. Sing menari apa, Mas? Mbak Rani, kenapa?
kamu lagi luka ya Mas. Dobeni es Sekarasari weton Lamongan. Terus Mami Okta Serli aja dadi omongan ayo yuk. Nek nang Jombang piro sengon lemahe genengake wedine dodok gak sambang yen kiri lingon yen ora seneng apa mestine. di belakang Neng Nana Saleho akan saya tampilkan pelangi tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Neng Anik Kumala, Neng Ika Rompong, Neng Nyantika, dan Neng Ayu Sabdosi. Iki lho. Andang dhuwur pilingan gak tak pandang saya kelingan. Jare kamu ngesuwe pinggire atine bingung bojo gak mulih. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumperi ora melu ngombe. Tak rewangi loyang tontoan umur kari senenge mi wis golek sing duwe. Jadi tak balekno kok. Nggih, Di selajengipun. belakang Neng Nyantika akan saya tampilkan Neng Wikum, Neng Yuni, Neng Rizky, Neng Susanti. Sulingan ayune jati aku kelingan sing marakno lara ati. Jarek kawong suwe pinggire atiku bingung peno wis ana sing duwe. Ewan duduk sumur kari nyumperi ora melu ngombe. Tak rewangi totoan umur kari senenge Dipun aturi selajengipun pemain sinetron. sinetron yang sudah hadir. Yang pertama Neng Endang Sukendut, pemain sinetron. Kejarlah daku kau ku tampek. Neng Sartini, pemain sinetron apa Mi? Setetes air hina. Neng Titin Mustiko Waras, Putri yang tertukar. Putri yang disakiti ya.
bojo beda rezeki. Segera Mami Okta tampilkan temriki senior-senior saking Budi Wijaya ingkang pertama dipun aturi katur Ibu Yayu saking Lamongan. Kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari. kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. Andang-andang dhuwur pilingan kata panjang saya kelingan. nang Semarang mampir Surabaya kadang sayang digawa wong liya iwak bandeng dicampur roti bojong ganteng pancen manasati. Bu Inga, Nggih. sepinawali matur sembah nuwun suwane para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Ana pengumuman yo. Napa? Mari bedaya niki rek, aja ngatek dhisik ana pagelaran lawak. Pelawak kondang Jawa Timur. Sesarengan keluarga dalam Budi Wijaya. Monggo Semoga Mas. langsung bersih bersama Delewung Anti Galau, Trio Irama Jos dan THJ Audio. Fortuna Letting su monggo. Satu tebang request Mbak Nini iki lho lagune. Bunga ini tiada harum lagi, air bunga ini tak mampu mencuci. Koresa noda, nodaku di hati, catatan noda yang berkarat ini. Air
Ayo sing duwe sing duwe. Sing terluka Ayo. Ayo balik. Semana bodoh. Satu tembang kau datang padaku. Tambal-tambal ban ya. Goyang bareng bersama Putri Wijaya. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan, golek pangan duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Semana napa? Katul kuraga dalam umi kendi, matur semana nuwun. Hati-hati nggih, Mi. Tukang tambal ban, rezeki untung-untungan, nasib api, duit kantongan, waya apes wetengku krasa procongan.
bersama Rimbeknya Budi Wijaya. Salam Kerong bersama DJ Mumet. Budi Wijaya. The Remong Anti Galau. This is Lutru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting Rama ben Ebu DJ Audio Campur Together and Kus Tok Cilas. Trepan sedeje. This is DJ AR Raja Present. Mas Didik ora wantai ku
matur sembah nuwun katur sedaya warga, sedaya pendukung, sedaya narasumber ingkang sampun nyengkuyung pagelaran menika yuk ya. Nggih, Mami. Yuk yuk. Nggih. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling. Among rasa gimamong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Padatan sampeyan menika badhe diaturi lawak saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Kula Maniok Taserli mriti di malam hari Lan kula ning inget ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.